Yo, iki ceritane lagi ndelok Mbah Sangkuk mancing. Mbah, piye? Kok ketok kae ora, Mbah? Alah, mancingan di mana? Abis kok. Sumpul kok sayang ngene. Entuk iki to niki. Sepiro, Mbah? Semene tok iki. Dademne rene sithik, Mbah. Itu sisa. Kok ngene ya. Kaya pinter no, Mbah, Mbah ya. Kok ya gelem kon golek. Salawan ya, Mbah. Gak mampu nek salawan. Ora mampu. Gak mampu. Walah, iya. Iki le mancing ke jam piro, Mbah? Awis jubar subuh, Mas. Bar subuh. Lah wis madang urung, Mbah? Lah iki poso iki. Oh ya. Iki wani poso iwake ra lemangan kok ya. Walah, nek ngono pangan dhewe, Mbah. Yo iki tak pangan dhewe. Siap, Mbah. Piye, Mbah? Wis entuke burung, Mbah? Yo ngene iki lho entuk iki apa kok ngentuk semene tok ketono iki. Etro kok ngene mbahmu wedok kok yo gelem gorengke yen kok ngene iki kelawa. Itu oke lho, Mbah. Lah iki dimakani wong sak RT, wah mlebu lho, Mbah. Lah yo ngene iki le, entuk semene iki wong sak RT yo kok yo tidum sak cuwil-cuwil yo rata. Mbah, karo takon jare kowe kan yo pinter komputer, ahline komputer. Profesor. Mau awan bukan ngene. Aku iki tukoke laptop karo komputer anakku. Ning aku gak mudeng. Mulane karep kok karo kowe, Mbah. Iso ta? Yo mesno titi. Om komputer ya aku di sekolah aku yo sak urane aku dhewe yo sekolah SMK tapi yo jurusan sekretaris yo sithik-sithik yo mudeng. Alah, Mbah Sangkuk wah. Sithik-sithik yo mudeng yen komputer laptop ngono. Coba tekoni apa, Dan? Jarine anakku iki tembung enter iki mari nyepet iki apa ya bener to, Mbah? Aja-aja aku dihapusi anakku. Yo bener yang enter ki yo marai cepete dan jaluk lambat kuwi jenenge entar. Pantesan bojoku ora meteng-meteng, lali ra enter. Balas diucek. Berarti kowe HP teroris iki iso, Mbak? HP teror iki kok ngono alah iso kok ngono kuwi gampang sing didudul-dudul kuwi to. Kuwi layar geser kuwi to. Yo kudeng aku apa sing mbok tekokne Dan. Buka Facebook, buka IG, buka Instagram kok gak kena. Piye to ki, Mbak? Mosok ora keneng. Nah, kuwi nganu apa kuwi ngarepe kuwi tulisono kano tulisan www ping terus lagi mlebu nang facebook.com. Oh, nganggo www ya, Mbak ya? Kuwi lho dalah. Kena. Kowe pinter tenan, Mbak. Oh, aku ki tuwek ki wong tapi jiwane jiwa muda mung HP, laptop, komputer ngono sini-sini yo iso. Oh, jebul ngono kuwi to, Mbak ya? Oh iya, Mbak. Yo percaya, Mbak. Percaya banget. Kowe ngerti urung artine www kuwi? Iki kena urung to, Mbak? Artine www kuwi sampe bukan cepet to kuwi. Nah, artine www kuwi kan beda ping 3. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.